suatu keberuntungan bagi kita semua. Bejone kula kalian panjenengan sedaya wonten ing dalu-dalu bulan punika kok iso ngurip-ngurip dingge nglakoni amal soleh. Mbuh kuwi pengajian, mbuh kuwi wiritan, mbuh kuwi sholawatan, mbuh kuwi mujahadah, tahajud dan sebagainya. Keranten punapa ngemuti dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah ayate 36. Inna iddatas syuhur indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sak temene jumlahe bulan wonten sisine Gusti Allah, wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki jumlahe enek 12 wulan. Ket mulai Muharram sampai engko akhir tahun jenenge Dzulhijjah. Lah jumlah ini ku nek dihitung dalam 1 tahun niki enek 12. Lah semua ini sudah ditetapkan oleh Allah fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Nalikane Gusti Allah ki nyiptakne langit karo bumi kuwi wis ditetepne. Dalam perputaran kehidupan ini setahun kuwi enek 12 wulan. Nek hijriah jenenge Muharram sampai Dzulhijjah. Nek masa ini ket mulai Januari sampai Desember. Teng ayat niki wau dipun terusaken minha arbaatun hurum. Di antara 12 bulan niki wau enek 4 wulan sing diharamne kalian Allah Subhanahu wa taala. Dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Haram kuwi nek mungguhe awake dhewe, miturute awake dhewe. Haram ya ide ngertine paling haram kowe aja mangan kae, haram nyapo nglakoni apa, haram napa kan ngoten nggih to. Lah haram teng mriki niki mulakno jenengan kula wastani bejo. Sae napa kok jenengan kula arani bejo? Di antara 4 bulan niku di antara 12 bulan niku enek 4 wulan sing dimulyakne. 4 wulan niku napa mawon? Sing pertama Dzulqa'dah, nomor 2 Dzulhijjah, nomor 3 Muharram, nomor 4 iki terpisah. Jenenge bulan Rajab. Pokok nek sir ngeling-eling sing penak, pokok loro kuwi ndul-ndul. Ndul-ndul mari kuwi Muharram, mari kuwi Rajab. Mulakno iling-ilingen ndul-ndul loro kuwi mang. Lah iki ngguyu apa duwe ndul-ndul iki kok ngguyu iki. Nah, maksudnya engko nek eling jenengan kuwi gen tambah semangat. Wah iki bulan sing dimulyakne Gusti Allah, akhire ngibadahe tambah semangat. Nyambut gaene ya semangat, engko nek oleh ya ora lali sedekah ya tambah semangat. Zikire ya tambah semangat, nglakoni amal saleh gen tambah semangat. Napa kok panjenengan kula wastani bejo? Napa kok panjenengan kudu semangat? Jadi sing dimaksud haram teng mriki niki wonten ingkang nafsiri wa maknal haram. Maknane haram teng mriki niku mboten kok haram ae dhewe iki ora oleh nyapa-nyapa piye-piye ngono mboten. Wa maknal haram nek miturut Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhrir Razi. Wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok wong niki mang ning jerone wulan sing dimulyakne utawa sing diharamne kalih Gusti Allah niki wau atraksi nglakoni kemaksiatan. Umpamane mbuh kuwi sura ora sura wong kuwi mang istiqomah rasan-rasan ae. Teko ya wong rasan-rasan. Ah ya wis. Umpamane mbuh kuwi mang sura ora sura wong kuwi istiqomah mendem ae, mendem los. Maksiat ae, ngutil-ngutil los. Dadi wonge ora mikir mbuh kuwi wulan sura ora enek bedane. Maksiate panggah nemen, sudaya ora, mari ora. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban.
Walaupun kemaksiatan itu yang dilakukan sama seperti bulan-bulan kemarin, tapi dosane asaddu ikoban, dosane iki luweh nemen, luweh akeh daripada kemaksiatan yang dilakukan pada bulan-bulan yang tidak diharamkan oleh Allah. Mulakno bulan-bulan ngeten niki nek urung iso nglakoni ketaatan minimal maksiate dirim. Lho Gus, napa hubungane nek barno ora oleh maksiat terus hubungane kok wong-wong biyen iki ora wani mantu. Iya to, nek sura ngene wong kene mantu ora? Nek ibu-ibu kuwi gaene anak panggah ning nek mantune kan ora. Anu ngono, kelone panggah ajeg tapi mantune ora. Lah kuwi apa hubungane Gus? Apa kuwi mantu kuwi maksiat? Mboten masalah maksiat. Dadi istimewane bulan Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa. Bahkan mulai peristiwa yang luar biasa sampai peristiwa yang menyedihkan. Kaya toh didukne Mbah Nabi Adam wonten donya niki dihukum krana nyedeki wit kuldi, didukne karo Ibu Hawa iki. Kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Ceritane Nabi sinten sing kalih Raja Namrud? Nabi sapa? Syukur muni kabeh. Nah, ceritane Nabi Yunus dimplok karo iwak luh. Wis utawa bahasane saiki iwak paus. Kuwi ya ning jerone Muharram. Kisah Nabi Nuh kuwi ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Ibrahim karo Raja Namrud iki mang ya ning jerone wulan Muharram. Kisah Nabi Musa karo Raja Fir'aun iki ya ning jerone wulan Muharram. Terbunuhnya Sayyidina Husain iki ya ning wulan Muharram. Lah niki banyak peristiwa-peristiwa yang menyedihkan. Orang-orang soleh terdahulu, tiang-tiang sae ket mulai nabi-nabi sampai putune Kanjeng Nabi bahkan sampai kalangan para sahabat. Niki wakeh peristiwa-peristiwa sing menyedihkan di bulan Muharram. Lah apa hubungane? Apa enek kitabe to, Gus? Nek masalah ra oleh mantu niku nggih mboten enten larangane. Cuma itu sebagai bentuk ta'adduban. Njaga adab. Dadi ning jerone wulan iki akeh wong susah. Biyen iku akeh wong sedih. Lah kok awake dhewe nek masalah mantu sing ali ora kok masalah oleh apa ora oleh. Kan identik dengan pesta. Apa nek wong saiki mantu urusane wis balekne becekan karo ngenteni becekan. Lah, kadang dicateti kae urung rene aku biyen wis 50 ketumpangan ngene-ngene kok urung dibalekne. Piye ngene-ngene apa macak raro jane undangan wis teko kono. Lah iya to. Nah, akhirnya wis identik dengan pesta. Nek ora ngono bodho saingan gelang. Becek buwuh ngono gelange teko lekek. Celake teko utek. Wis ngono kuwi Mari iki engko rawasan-rasan iki dekore iki apik mahku. Iki kae ngene. Lah iya ngene. Mantene wetenge wis blending iki. Lah kira-kira pirang sasi apa wis didemok sik apa piye wis. Identik dengan pesta. Akhirnya bentuk ta'aduban ya wis. Wiritan ae, ngaji ae, poso ae. Lah ngoten niku mlebu bulan Muharram. Dadi sebagai bentuk ta'aduban, jaga adab. Paham nggih? Niku wulan Muharram. Lah kok ning jerone wulan Muharram niku jenengan kok saged nglampahi ketaatan. RT 8 RW 2 desane napa? Kedung Sigit. Niki dilalah yo Muharraman ngaji. Dilalah enek sing nggawa sego. Enek sing urun apa? Enek sing urun rembug, enek sing urun maidu. Enek sing urun nyacat. Wis dilalah enek sing urun-urun ngono kuwi wis iki Muharraman iki wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Aku kudu melok andil. Kaji duki sing mau mangkat ning pondok. Engko Pak RT sing kondisikne sapa? Terus iki piye? Enek sing ngaturi Pak Wakapolres, ngaturi Pak Dan Ramil izin dan sebagainya. Dilalah sing diizini ya penak kabeh. Lah ngeten iki sedaya entuk berkah. Berapa ribu orang ketika kita membaca zikir tadi. Iki nek dipingne ping pira iki, Mang? Wah, rahmate Gusti Allah rontok ning RT kene. Moro-moro nek RT-ne dadi provinsi piye iki engko? Moro-moro enek
provinsi ngendi iki. Lah iya, bahaya lho iki. Lah iki mang wong pira niki wau? Dipingne wong pira niki wau? Maca dzikir niki wau. Nggih napa mboten? Urung konek mahal qiyam, urung konek istighfar kabeh, urung konek sholawatan bareng kabeh, masyaallah. Lah niku. Mulane panjenengan sedaya bejo. Lah, maksude wa maknal haram nek wong kuwi mang lakoni ketaatan, mbuh kuwi ngaji, mbuh kuwi ibadah, mbuh kuwi sedekah, nyengkuyung kegiatan-kegiatan sing sae ngeten iki. Oh niku kula tingali enten bolo kula Pak Jilatip apa rokok boy. Lah kuwi haram ngene iki melok nyengkuyung dan sebagainya. Masya Allah. Wat ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika tiang niku wau termotivasi pada bulan Muharram ini tadi melakukan banyak ketaatan. Amal-amal soleh digas. Maksiat dilereni sik, di WA rasan-rasan ramangkat, di WA mendem ramangkat, di WA ngutil ora mangkat, di WA apa ora mangkat. Wis istiqomah. Awan poso, bengi zikir, nek ra ngono awan ya nyambut gawe, bengi zikir. Wis ngono ae diisi amal soleh. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ketika orang tersebut itu melakukan ketaatan, ganjarane tikel matikel sing biasane perkara apik wi ganjarane sitok utawa paling 70 sampai 700 iki iso tikel matikel luweh akeh. Mugi-mugi awake dhewe niki tambah semangat nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram taun niki. Amin Allahumma amin. Ning ya ngono kuwi uwong niku biasane mari nglakoni apik sitok kuwi ndang dinteni hasile apa. Padahal yang namanya barokah itu biasanya belum tentu bisa dilihat. Baik barokah yang ibadah itu urung karuan nek kena didelok. Kadang iso bentuk kesehatane awak, iso bentuk lancare rejeki, iso bentuk tanduran win dilalah tanggane kebanjiran dhek ora dhewe, iso bentuk dilalah iwak ning kolam ora patek dipakan dilalah lemu kabeh, sapi dilalah urung dikawekne meteng ditelusuri tibakno dikawin sing ngopeni. Lah lho kok ya dipikir ngono kuwi. Lah iya. Lah iya moro-moro meteng dhewe, manak dhewe. Lah iki luar biasa. Mila suatu ketika niku wonten sahabate Kanjeng Nabi niku tangklet dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qol Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abi Dzar menika tanglet datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah ayyul lail khairun. Sak temene sing paling apik niku bengi niku yah napa to ya Rasulullah. Dadi tanglet datang Kanjeng Nabi. Wa ayyul ashhur afdal. Terus sak apik-apike bulan niku kapan to ya Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi niku disowani kalih sahabat Abi Dzar. Puruki nek kaya jenengan ngono nek sowan kula kan ora takok ngono kuwi. Niki utang kula pripun carane lunas, niki bojo kula niki ora gelem nyambut gawe, niki ngene. Pokoke majelis sambat to biasane. Aku iki mas aku ngono nek bengi ngono ning mah kuwi majelis taklim, nek isuk no majelis sambat. Wah, jentrek-jentrek ngono. Sirahku ambek kemeng ngrungokne kadang. Enek sing nyapa, enek sing bojone digondol garangan wati, enek sing iya iki enek neh ngono. Sing duwite piye wis masalah kan akeh. Lah niki tapi ya ora masalah ngono wis bener wis sowan kiai ngono wis bener daripada jenengan nyembah berhala apa piye ngono wis daripada nepi ning kuburan apa piye wis yo barokah kiai ini wis bener. Lah balik ning cerita niki wau, sahabat ditanglet Abi Dzar niki wau, ya Rasulullah. Ayul laili khairun wa ayul ashhur afdal. Saapi-apike bengi niku lho. Bengi sing paling apik niku kapan to? Wektune niku kapan? Terus bulan sing paling utama di antara 12 bulan niku kapan? Kan nek termasuk wulan sing diharamne wae nek papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab kan ngono. Lah iki sahabat Abi Dzar takok, bengi ini lho, peteng ini iki lho. Bengi sing paling top iki lho. Wektu sing paling sae niku kapan?
Terus bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain itu kapan? Jawabanipun Rasulullah, khairul lail jaufuhu wa afdalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahul muharram. Saapi-apike bengi niku pertengahan malam. Mulane nek iso engko ndungani tengah wengi, kewengen apa ora engko? Mulane kaya panjenengan niku nek duwe hajat bengi aja mek gur ngorak-ngorok ae, tangi mujahadah. Anake mbethik salat didongakne tahajud, salat hajat lah ngono kuwi. Bojone mbethik kuwi ya didongakne ngono kuwi, tahajud, mujahadah. Engko bojomu turu ngono kae suwen bathuke. Wacakne kok bojone tukang karaoke, suwen inna angzalna ping 7 ning bathuke bojomu. Gus mari kula suwuk niki 7 minggu utawa 7 dina ora enek perubahan tambah nemen. Tambahi neh donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wacane ping 7 ning ngarepe wonge turu. Gus niki panggah bethik setahun ra enek efeke. Madhep ning raine mari ki suwen wacakno talqin. Nah, wis selesai karuan gendang dipapak kae. Ora patek manfaat tek. Iya to? Tuwakon ana pangeranmu sapa? Sapa nabimu? Apa kitabmu? Lah kuwi ya. Wis ngono ae. Suwen dadak Yasin barang malah mimiren kowe engko. Wis dongakne ra kenek dirih-rih ra kenek kok panggah metu wae ngopi karaoke, ngerum. Lah wis ngono kuwi talkinen ae. Bojomu engko nek tuwangi, nek apa mah ngono wis ra kuat iki talkin ae ngono. Ijazah kok Gus Ikdam apa iso ngamuk kok ning aku kuwi engko. Lah sak api-apike bengi kuwi pertengahan malam. Mulane jenengan ngoten niku nek pas nek pengajian ngeten iki ndang sare, mari kuwi tengah wengi engko tangi engko tahajud. Ora kok mek gur gugah-gugah kadang sing tangi mek gur ngesorane bojomu tok. Tengah wengi jenengan iki tangi ngibadah. Ngoten lho, ngibadah, ndonga. Lho nggih rata-rata wong wedok sing duwe anak top-top ngoten nika. Niki mesti tiang sepahe niki istiqomah melek dalu. Melek dalu niku ngibadah ora kaya jenengan delok TikTok nek ra ngono muter YouTube-ku kok tinggal turu neh. Aku omong dhewe sampai subuh. Layak moro-moro kadang cangkemku ya keju nyapa ngono. Bakno karo wong-wonge diputer ra dipateni kuwi lho. Dadi omong dhewe sampai isuk ngono kadang. Heeh. Nek ra ngono sirah kuwi moro-moro mau umet. Lah tibakno nyapa, fotoku dinggo gendera karo wong-wong. Diobahne terus sirahku mumet. Ra ngono kadang mripat kuwi moro-moro sulap dhewe. Lah barang tak delok tibakno ya ngono dipasang ning bandone wong-wong enek lampune. Lah ya iki nyapa iki moro-moro mripatku ngeblur iki aku ya ngono. Alhamdulillah. Lah barang Kanjeng Nabi niku wau ditangleti kali sahabat Abidar, bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain, jawabanipun Rasulullah, wa afdalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahul muharram. Bulan sing paling utama di antara bulan-bulan yang lain iki bulan sing kerep kok sebut dengan sebutan bulan Muharram. Mulane aku nek bahasa gaule bulan iki ya, Pak. Bulan promo ganjaran. Wong galek enek info. Pak Bupati umpamane Pak Ipin gawe acara apa ning pendopo umpamane. Wah niki Bu ngono. Iki enek info nganu promo. Dilala wong galeki nek wedok-wedoki senengane apa to iki? Kudung. Apa gincu? Ah kayak daster. Nah. Umpamane nek daster sing diven daster kuwi biasane daster rega 150 utawa rega 200. Dilalah Pak Bupati ngenekne acara gedhi ning pendopo apa ning alun-alun kono pun niki nganu diskon khusus masyarakat Trenggalek. Daster sing biasane 200.000 karek 15.000. Poh kuwi aku yakin wong ra duwe dhuwit dienek-enekne kuwi. Wi gabahe iso kadol, jagunge kadol, sembarang kali kadol. Seneni bojone serang reken. Iki lho mumpung diskon,
diskon. Lah mila kaya panjenengan iki mumpung promo, ganjarane gedhen. Monggo duhanane sing aktif, tahajude sing aktif, murojaah deres iki sing aktif. Zikire iki sing aktif. Mayyazra yahsud, jenengan kok bulan iki gelem nandur perkawis-perkawis sing sae, pasti besok entah itu kapan saya juga enggak tahu. Niku wis manut Gusti Allah. Kula yakin jenengan mesti panen hal-hal yang luar biasa. In ahsantum li anfusikum. Wong kok gelem nglakoni apik, sebenarnya dia itu juga melakukan kebaikan untuk dirinya sendiri. Ngoten lho. Jenengan iki sing ahli yo nglakoni kesaenan damel awake panjenengan piyambak. Pun nggih Gus, siap. Kula siap Muharram niki oot. Estinyel, kula full ngibadah. Stop maksiat. Oke. Sing biasane kula rapatek kudungan iki ya kudungan berukut pun kudung korden tak nggih rembiah sampai Batman nek numpak motor mumbul kabeh wis sampai litinge ora ketara akhirnya Pak Kasat lantas apa-apa sampai maumet pokoke tersangkane nek wong rating ngiri menggok nganan iki wis wong galek ngono ae wis diomong ya nesu heeh. Dicegat kok muring-muring, dielekne muring-muring, sepion didokne tok tapi ra disawang. Iki biasane mak-mak kuwi. Lah wis mboten wonten. Heeh, wonten ya wis. Lah dilalah nek jenengan kok gelem nglampahi kesaenan ning jerone wulan Muharram niki insyaallah sok bakal jenengan panen. Panen hal yang luar biasa. Mila nek jenengan wis siap nglakoni amal soleh, napa mawon Gus sing kedah kula lakukan amal soleh napa mawon sing sae kula lampahi ning jerone wulan niki. Wonten dawuhipun Syekh Abdul Hamid wonten kitab Kanzun Najah wasurur fi adiyati tasrahus sudur. Niki wonten nadham utawa siiran yang sangat praktis yang menjelaskan tentang amaliyah-amaliyah sing sae menawi dipun lampahi ning jerone wulan Muharram. Fi yaumi Asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsallin sal zur aliman ud waqtakhil rasul yatimim sah tasaddaq waqtasil wasi alal iyali qallim dhufra wa suratal ikhlasi kul al-fatasil. Lah sing pertama ning jerone nadom niki wau niki jelasne amaliyah sing sae niku nek jerone wulan Muharram poso. Mulakno Kanjeng Nabi ndhawuhaken wonten dawuhipun Rasulullah afdhalus shaum ba'da Ramadan sahrum dhahil Muharram. Luweh utama-utamane poso sakwise poso bulan Ramadan iki poso wulan Muharram. Mulakno nek iso ya poso tanggal 1 sampai enteke Muharram sae, tanggal 1 sampai 10 sae, 9 10 sae. 10 tok sae. Tanggal 10 wis kliwat napa dereng, Bu? Dereng. Goleki engko tanggal 10 dina apa kira-kira? Paling minggu, nek kleru ya jenengan berarti ya. Ngratek ngepon ngertine ya mek gurung angsuran tok tanggalan. Lah tanggal 10 Muharram niki banyak peristiwa-peristiwa luar biasa jenengan poso. Niate pripun? Niat ingsun poso dina Asyura. Karena Allah taala nawaitu shauma yaumi Asyura lillahi taala. Wis poso. Terus amaliyah lintune napa? Wonten kitab I'anatut Thalibin. Niki dipun jelasaken nek jenengan ning jerone dina kuwi mang, dina Asyura. Dadi mulakno wong Jawa nek ngarani Muharram Sura. Krana sing ahli peristiwa luar biasa ada di 10 Muharram. Lah, 10 kan bahasane Asyara, Asyura. Lah akhire wong Jawa dijikuk mburine dijeluk apa? Sura kuwi, dijuluki Sura kuwi mang. Jenengan nek ning kitab I'anah niku dijelasne. Sesuk jenengan ning jerone dina Asyura niki
keluargane jenengan senengno, dilonggarne. Cara duwe dhuwit ya disangoni anak-anake. Cara duwe rejeki apa piye dijak marung, mangan apa piye, nggawa bothok apa-apa ning Sorsengon kono. Arep prengas-prenges ngono. Apa piye ning alun-alun apa piye, wis ngono kuwi dibungahne, nek ra ngono apa ning omah, ya aja muring-muring aja apa, senengno keluargamu, bojone senengne, anake senengne. Jenengan kok nyenengne ning dina Asyura keluargamu, jenengan bakal disenengne karo Gusti Allah. Aja amin tok lakonono. Lho tenanan niku, pusat kuwi. Saestu niku. Nek jenengan saiki peh kula niki kok susah pripun? Goleki engko ning omah tanggal 10 Suro iki kapan? Usahane poso. Ora kuat poso bungahne. Poso sakan bungahne luwih apik neh. Nah ngono. Gus kula poso ya abot. Wong dik wingi enek semisal iki sing takok nggarangan. Kula poso ya abot Gus, wong Ramadan abot lho. Ramadan mek gur ngarep karo mburi tok lho Gus. Awal arep penutupan tok ngono. Lah niki kon poso ngeten ya abot neh iki, godhaane ya abot Gus. Amaliyah napa malih? Salat. Salate fardhu ditata, salat sunahe ditata neh, khusus mujahadahe ditata. Ning jerone syair nadom niki wau nerangne sing nomor 2 niku salat. Mujahadah tengah wengi, tahajud, ya kuwi lho. Qobliyah subuh. Top niku salat. Mantun niku napa Gus? Nyambung silaturahim. Kaya ngene iki ngaji ngene iki aja ngurusi awake dhewe, kadang ya takok karo kanan kirine. Ngomongne daleme pundi. Terus sing apik karo wong. Nyambung silaturahim ora kok mek gur dolan mara ning wong njaluk mangan mboten. Silah kuwi nyambung rahimi kasih sayang. Dadi nyambung kasih sayang sing gemati. Iso nulung wong nulung. Iso bantu-bantu, ora iso bantu, ora iso nulung minimal karo wong iki grabyak. Sedekah mrenges ora mek metutut karo bojone mlecur, karo wong mlecur. Jaudes takoni tanggane mlecur numpak montor ngwedet ndegek ora roh wong. Moro-moro nemplek wit asem. Nah Nomor 4 napa ning jerone nadom niki wau zaroh dateng tiang alim. Ngaji sae, sowan tiang alim sae, sungkem tiang alim sae, sungkem bunyai sepuh, sungkem kiai sepuh. Sowan nyun pangestu, ora kaya wong saiki. Sowan ning kiai ning Gus ngono acarane ora njuk donga, ora njuk pangestu ngono acarane foto wae. Aku sampe lempoh kena sunah anyaran jenenge foto kuwi. Wah. Amsong kadang foto dhewe wis ora marem-marem njaluk bareng akhire video call. Dulure jek ditelepon neh. Kon ndongakne ngene nyuwuk banyu apa neh. Nyuwuk banyu wis mari neh ngono foto neh. Aku sampe mentolo nggih gambar nggih banner tak pasang ning Sorsengon kono. Sing rupane pelek karo rupaku ngono. Enek 5 ngono. Dadi engko wong foto iki karo banner kuwi. Plak sirku ngono kuwi ketok ya penak membantu kuwi. Patung ora tepak nek patung. Ora kuwi banner kuwi ae. Banner enek kok banner sing 3 dimensi ngono enek. Dadi engko ning kono terus aku mrenges sing sitoke kono rada mlecur, kono nggih jas, kono nggih hem. Sirku ngono sirku. Dadi wong-wonge foto ngono. Lah kadang wong iki apa meneh wong galek ngono kadang nek roh aku kok kudu ngemplok. Aku budrek aku tenan lho aku iki. Aku iki wis ketar-ketir iki mang beh. Lah iki wonge sakmene gek aku nyupir dhewe, cacah wis tak anu. Ndang medhok aku ya ngono. Daripada aku bar iki aku ya ngono. Tenan lho ndiki enek wong ya wis ngono, Malang apa ngendi no. Aku mubeng ning Sorsengon arep rutinan ngoten iki lho. Lah kok moro-moro ya wis ngono. Gus nggih aku wis ngene ae. Krana kok nek nyalami sitok liyane meri. Akhire tangan kuwi moro-moro keri ning ndi ngono ya budrek. Aku kadang ya sampai arep nggih nggawa ngono lho sirku, tak nggawa ngono tak nggih hapus-hapus tangan palsu. Plek ngono ya. Heeh. Lah tak konokne sirku sampean. Lah mari kuwi, lah kok enek sing ngruwawuk aku kene lho, poh. Luwar dirowemet ngene. Ngono. Aku arep bales ngono beh batenku ya
Apa ya krese tak sawang ngono ya lengene gedhi lemu ngono. Ala tak jiarne aku wis pasrah ngono ae. Barang ngono tak kon baleni cacah. Nyapa jawane Guse kok iso diremet ngono iki gemes ngono. Beh iki budrek aku kena mak-mak ngene iki. Aduh. Berat tenan. Ziarah dateng tiang alim nyuwun pangestunipun, nyuwun barokah doa. Ngoten niku. Pun sae niku ning jero wulan Muharram. Terus mari kuwi ngindangi wong lara. Nek wong lara disambangi, didongakne, gerah napa. Mugi-mugi husnul khotimah ora. Mugi-mugi enggal sehat. Ya wis ngono kuwi. Engko aja bar malah nek wong lara kok parani kok denteni ngoten. Nggih kados jenengan nek tanggi kula riyin mboten dangu. Yen jenengan sabar mawon pun kados kedap malih, pun mboten lara malih jenengan sing sabar. Kuwi wong anyel niku kuwi. Lah, mari kuwi nggih celak. Lah iki kan rapate enek iki sing celakan-celakan, ora kok arep buwuh tok. Muharram ngene nggih celak ngene iki apik. Ya sunah ya oleh ganjaran Muharram ngene iki. Ning ya aja berlebihan. Engko mari diomongi ngene kadang berlebihan. Teko utek kene diorek-orek. Ngono kae. Sing lumbrahe ae celakan. Biasa ora kok ngosor ya sampe uwireng, malah dikira mumun pocongan kae. Nah, mari kuwi Rasul yatimim sah. Ngusap sirai bocah yatim. Mulakno enten sing mastani bulan Muharram niki Aidul Yatama. Hari rayanya anak yatim. Santunan anak yatim. Jenengan niku santunan anak yatim sae. Bulan Muharram ngene iki aja mek gur meneng ae bocah-bocah yatim niki dibungahne. Terus nalikane ngenekne santunan ora usah kaken polah. Bocah yatim ora usah diunggani sitok-sitok arep disebut namanya Rijal bin Sopo, bin almarhum iki, namanya ini bin ini. Bocah cilik malah nlongso. Wis lek munyangoni mek 100.000, mari kuwi mulih nangis esuke ra gelem sekolah. Lho, nek iso niku terno ning omahe dhewe-dhewe, nek sing ngenekne acara krana donature gen marmo apa piye wis ora usah dicoweluk sitok-sitok terus diwacane puisi ayah. Kenapa kau pejah? Lagi malah budrekno kuwi. Bapake malah urip ngamplengi jenengan malah repot. Lah ora masalah ngono kuwi, engko malah longso. Bocah kuwi mang wis dilumpukne ae pun disenengne jak mangan, dihibur, jak guyoni. Terus ketika ada di hadapan anak-anak itu tidak usah menyebutkan. Ora tak kon nyontoh aku mboten, tapi nek kula ning pondok mriku ngoten niku, Pak Sabar kadang tak kon macak badut. Nek kula nglumpukne ning pondok niku Pak Sabar tak kon macak badut. Mbok Reza Hadroh, badol, kabeh tak pacaki badut kabeh. Wis mau acak badut dikek bokong sepon gawa dikek idul bocah iki ora enek sing nangis ngono guyu kabeh. Mari Pak Sabar sulapan. Ya rada dosa ngapusi wong kok ya. Sulapan apa lenga klentik dilebokne apa wis ngono-ngono kuwi. Terus mari kuwi kula sama sekali tidak menyebutkan kalau dia itu tidak lengkap keluarganya. Aku wis mek gur ngene. Gus Idam ngundang sampean kabeh. Biasane sing ndek wingi 777. Mek sak kecamatan Punjul ndek wingi. Ndek winginane untuk Muharram iki, ndek winginane. Harlah sadurunge harlah. Lah sampean kabeh diundang krana sampean iki akhlake sae. Sampean ki ngajine mempeng, sampean ki pinter. Datane teko Mbah Lurah, datane teko guru-guru, teko pengurus NU, sampean ki pinter, sampean cerdas, basa karo wong tuane. Mun nek sampean panggah basa, panggah pinter ngajine mempeng, taun sesuk ditimbalin. Nggih, dadi mulai bungah. Sing biyen-biyen dilumpukne pewanggli sitok-sitok, poh mulai nangis. Bocah akhirnya demo ning make. Bapak nopo ninggal Bu? Ibu kudu rabi neh. Ibuke budrek. Dilalah rapate enek sing nakokne kok. Budrek. Tapi yang paling penting tidak hanya sekedar masalah nangis. Nek nelongso niki lho. Niate awake dhewe bungahne malah dolimi lah niki lho. Padahal dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bakal yatim ihtazal ars."
nalikane bocah yatim niki wau kok longso nangis hae dipangan uwong kadang kok sing ngopeni mbake apa bulike ngono kadang enek sing ra cetha dhuwit oleh santunan malah nggih tuku gincu tuku klambi apa-apa hae iki kok dipangan niki bahaya idza bakal yatim itazal ars nalikane bocah yatim niki wau kok nangis arse Gusti Allah niki herek sampai Allah Subhanahu wa taala niki merintah malaikate ya Jibril wasi'in nar liman abgahu. Jibril bukakno lawang neraka sing ngombo kae lho kangge wong sing mangan hake bocah yatim sing gare bocah yatim nangis kae lho. Kaya ngono malati tenan bocah yatim iki ngeri tenan. Wa wasi'il jannah liman adhakahu. Jibril buka lawang surga sing jembar kangge wong sing bungahne bocah yatim kae lho. Mulakno panjenengan nek enek kegiatan santunan raketang titik meloo niku kenek dingge buka lawang surga, kenek dingge mboking surga raketang 5.000, 2.000 pira meloo nek enek santunan anak ya yatim niku penting banget. Kanggene sing ngopeni, sing ikhlas, sing sabar. Gak usah ngeluh, belajar ridho. Ana wa kafil yatim dawuhipun Rasulullah fil jannah hakadha. Hakadha teng mriki pripun? Wa asyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma. Kali Kanjeng Nabi diibaratne jari telunjuk karo jari tengah. Sesuki Kanjeng Nabi karo uwong sing ngopeni bocah yatim posisine kok jari telunjuk karo jari tengah. Artinya apa? Posisinya sangat dekat sekali. Mila kula yakin piyantun-piyantun ingkang sabar ngopeni bocah-bocah yatim sesuk dadi ahli surga awor karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ahli surga. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat kita wonten wulan ingkang minulya niki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amal soleh sing sae malih sakwise nyantuni bocah yatim napa malih? Sedekah tatawu, sedekah sunnah sembarang wis pokoke bermanfaat. Sedekah bantu wong, nulung wong. Enek wong keluwen dikeki sego, enek wong keluwen, enek wong napa dibantu, wis disengkuyung. Wis sedekah termasuk nyengkuyung kegiatan sing positif ngeten iki sae. Ganjarane tikel matikel. Mari kuwi napa malih Gus? Sing ora ragat apa? Adus diniati adus wulan Muharram. Mosok adus e jek ora gelem. Niatana adus wulan Muharram artine apa? Ning jero wulan Muharram resik. Aja koproh-koproh. Kadang lekeke ngelek-ngelek abape kok bedil bajing celeng tuku deodoran sing resik sing wangi sing rapi parfum tuku novel parfum promosi parfum anakku kae anakku duwe parfum kok umur 3,5 tahun tapi yo dhek oleh badine tok ora patek mikir pasare ya tugasnya mek dolan mubeng-mubeng ning Sorsingon ngono kae karo selawatan. Lah mari kuwi napa golek rejeki sing sregep nyambut gawe sing sregep tapi aja sampe lali ibadah mari kuwi sing loman karo keluarga. Lah kuwi bulan Muharram. Kuwi salah satu amal saleh ngono kuwi aja malah tambah pelit dhuwit mek gur simpen ning sor kasur sampe rayapen. Terus mari kuwi ngetoki kuku. Kukune gen ra dawa-dawa, sikilmu yo gen ra cantengen diketoki. Wis ganjaran ngetoki kuku ngono kuwi. Kadang enek kukune dawa-dawa nggih cawik ngono turah kabeh. Lah iya kuwi. Terus mari kuwi napa? Kul wa suratal ikhlas kul al-fatasil. Maca surat ikhlas ping 1000. Kul hu lho. Kul huwallahu ahad kuwi lho ping 1000. Niku kapan Gus? Kok cicil ora apa-apa kok sing ramah ning jerone wulan Muharram sampai saulan maca surat ikhlas. Lah niku kulhu tu ikhlas ngono mboten. Maca kulhu. Lah pun amaliah-amaliah pun dilampahi, insyaallah panjenengan pikantuk keberkahan ingkang luar biasa teng lebete wulan Muharram niki.
Lan insyaallah umure panjenengan niki ya tambah barokah. Lah wong nek wis ngerti mulyane bulan Muharram sing luar biasa niki wau, ngerti amal-amal soleh sing sae ning jerone wulan Muharram niki wau, tapi kok awak niki wau tasih abot. Semisal ning kene dilalah nek sing ngacung, Gus, kula pun ngerti, kula pun paham niki wau, tapi arep nglakoni perkara apik niki abot. Ngerti nek wiritan ning jerone wulan niki sae, silaturahim sae, mujahadah sae, poso sae, tapi abot. Kadang ya sahur ning arep poso ngono masyaallah, bar subuh ngono ya pengin ngombe neh. Wis arep wiritan, Gus, ngangge rukuh, ngangge kopiah pisan, sarunge wis bathik. Ya wis Gus idam series jane. Promosi neh. Lah, tapi abot arep mangkat iki dilalah abot. Jamaah wis kadung mangkat Gus, dilalah ya menggok nikung, wabot. Lah niku kuncine pripun to Gus? Ngerti kula mulan Muharram niki sae, ngibadah niku sae, diganjarane tikel matikel ya ngerti kula, paham. Tapi kok wabot niki terus pripun? Wonten kitab Tanbihul Ghafilin karyanipun Imam Abu Lais As-Samarqandi. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tertulis wonten kitab niku. Qala Al-Faqih radhiyallahu anhu yuqal, teng mriku wonten dawuhipun ulama, kok dawuhipun Kanjeng Nabi ngapunten. Wonten dawuhipun ulama ingkang alim, ingkang paham agama, ingkang ahli hikmah. Beliau dawaken aslut ta'ah salah satu asya. Asal ketaatan itu ada 3 perkara. Jadi kok jenengan niki wau awake panjen abot wonten mboten? Kadang jenengan ngrasakne no mboten? Awake kaya abot, nate to. Jane wis arep mangkat ngerti nek arep komat. Ya wis nggih ruko, tapi kok kaya abot nek gak sida ndelok TV ae. Arep ngaji, ya wis ngerti nek ngaji kuwi apik, tapi kok awak iki abot. Nah, nek ning kitab Tanbihul Ghafilin niki wonten dawuhipun ulama, kuncine utawa asale ketaatan niki enek 3 perkara. Sing pertama napa? Khauf, al-khauf. Tiyang niku kudu duwe jiwa utawa rasa khauf. Khauf niku napa? Rasa takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah. Lah khauf niki kena didelok nek wong kuwi mang wis mulai tarkul maharim. Mulai gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah titik-titik. Syukur-syukur ya instan ya ora apa-apa, kontan ya ora apa-apa. Artinya apa? Untuk menggapai ketaatan kepada Allah, genake dhewe iki iso lillahi taala, syukur-syukur terbiasa. Pomo jamaah ngene iso enteng wis kaya penggayane ya gak abot. Pomo ndresi nyekel Quran ya kaya ora asing ngono lho. Wis pancen penggayane ngono lho. Kan wong ini wis terbiasa, wis biasa ngoten to. Akhirnya wis ora krana piye-piye mbuh iki engko fadilah apa kan ora dipikir nggih to. Wis kaya jenengan demen ning ST ngene iki lho. Wis mbuh engko diceluk Gus Idam apa ora. Wis mbuh engko mulai jam pira pokoke aku ya wis teko. Kene ST nyelok wis pokoke ngono kuwi. Lah, itu semua bisa didapatkan nek jenengan niki wau ya tarkul maharim. Gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Artinya apa? Ketaatan ini tidak bisa panjenengan dapatkan ketika panjenengan iki yo mesti ngene, yo ngaji, yo maksiat, yo ngaji, yo maksiat. Iki ketaatan yang istiqomah sulit panjenengan dapatkan. Tapi kok jenengan iki memiliki himmah utawa cita-cita, aku pengen istiqomah, pengen ajek uripku tambah apik, aku wis duwe anak, duwe putu, duwe bojo, iki tambah tuwek, iki wis lekas rada gering lara iki bah aku mulai wedi karo Gusti Allah. Lah, niki kudu dibarengi tarkul maharim, ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Nek dawuh Imam Ghazali, al-khauf menika sautullah, cambuknya Allah Subhanahu wa taala yasuku bihi ibadahu ilal muadobati alal ilmi wal amal. Yang mana dengan cambuk tersebut, ketika orang itu dicambuk oleh Allah niku wau, dadi khauf niku ibaratnya cambuke Gusti Allah yang dapat memotivasi atau mendorong manusia
untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan melakukan amal soleh. Jadi nek jenengan artine ngeten, nek uripe jenengan kok jek abot, nyekel Quran abot, jamaah salat 5 wektu abot, ngregani bojo abot, nyapo nyambut gawe ngibadah apa wis pokoke perkara apik kok abot. Jajal mulai kadang-kadang ngoten, kadang-kadang jenengan wis ning ngarepan ngono, diangen-angen umur kuwi wis pirang taun. Kegiatan kuwi wis nyapo ae. Nyawang keturunane panjenengan, aku nek ngene iki terus pantes apa ora. Lah niki akhiran duwe khauf, nggih ta? Akhire duwe khauf, duwe rasa wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wis duwe khauf, panjenengan duwe satu kunci untuk mendorong diri panjenengan untuk mencari ilmu yang bermanfaat dan untuk melakukan amal soleh. Umpamane Pak RT wis duwe rasa khauf, duwe wedi karo Gusti Allah, beh aku ditakdir dadi RT piye ya? Rakyatku iki sing di bawah naunganku RT ku iki gen manfaat barokah piye? Kegiatane daripada kegiatan apa? Wah pengajian ae, wah ngene ae, wah sok aku ya dihisab Gusti Allah apa piye? Iki nek duwe khauf. Nek duwe khauf ngoten niku. Lah, sing nomor loro napa? Roja warroja, harapan. Sing dimaksud duwe harapan datang Allah Subhanahu wa taala piye? Sing dimaksud duwe harapan niku pripun? Sejalan dengan apa yang didhawuhkan kalian Allah Subhanahu wa taala, innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sak temene wong sing beriman niku wong sing jihad, sing berjuang ning dalane Gusti Allah, wong sing hijrah. Wong sing hijrah niku pripun? Wong sing pengen berubah dari dulunya tidak baik menjadi lebih baik. Dulunya niku ngibadahi biasa-biasa, pengen sing luar biasa, sing tambah istiqomah. Lah, ulaika yarjuna rahmatullah. Tiang-tiang sing ngeten niki uang-uang sing duwe harapan datang Allah Subhanahu wa taala. Mulane jenengan kadang kan mesti tak takoni nek enek jamaah cilik apa-apa ngono. Kowe cita-citamu pengen apa? Harapanmu pengen apa? Sok ke depane pengen apa? Wong iku kudu duwe harapan. Harapan iki piye? Harapan sing bener nek sejalan dengan Al-Qur'an pripun? Kudu pengen luwih apik. Piye ya dina-dina kuwi luwih apik. Rezekiku ya tambah apik, ngibadahku tambah apik, uripku tambah apik. Wah sesuk ya aku dihisab. Wah sesuk ngene. Lah niki duwe harapan dateng Gusti Allah. Terus berjuang ning dalane Gusti Allah. Wah aku ngene gen ra maksiat daripada ngonten-ngonten apa, wah ngonten pengajian kaya wong-wong iki sing kamerane akeh ngene iki. Wah daripada aku ngene, lah kuwi jihad fisabilillah. Wah aku iki cara aku ngramekne musala ngene, aku ngramekne masjid ngene. Wah suaraku apik tak nggih adan ae. Wah suaraku apik ibu-ibu daripada aku engko mek galegol dangdutan wis aku tak hadroan ae. Umpamane wis ngono kuwi. Lah duwe jiwa-jiwa ngoten niki. Khauf roja sudah didapatkan. Yang nomor 3 kuncine ketaatan apa? Al-hub. Duwe rasa mahabbah. Cinta datang Allah Subhanahu wa taala. Lah cinta dengan Allah ini bisa lihat ketika manusia itu seperti apa. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'anul Karim, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakanlah jikalau mencintai Allah, katakanlah jikalau kamu benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka cintailah aku. Kanjeng Nabi kan matur dateng umate ngoten niku. Lah artosipun apa? Nek jenengan niki duwe rasa al-hub, jenengan iki duwe rasa tresna dateng Gusti Allah, berarti jenengan iki ya nresnani Kanjeng Nabi. Lah piye carane nresnani Kanjeng Nabi? Istiqomah ngaji. Contoh, kaya wong galek adoh-adoh komunjungan ning ST malam Selasa. Titik-titikan tak kei hadis Kanjeng Nabi. Dawe Kanjeng Nabi, iki lho akhlake Kanjeng Nabi sing kudu diterapne ning awake dhewe. Iki lho ayate, iki lho hadise. Lah,
Ketika kita itu mempelajari apa yang didahulukan Rasulullah, akhlak apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah, kok dipelajari titik-titik dibenahi, mulai dari sederhana. Ket mulai jenengan iki niru ngunjuke Rasulullah nek nyeruput ping 3. Ket mulai jenengan ki arep dahar bismillah, mari alhamdulillah. Ket mulai sing sederhana napa nggih tangan tengen, munggah masjid sikil tengen, mudhuk sikil kiwa. Mulai jenengan iku wis apapun itu sunah-sunah Kanjeng Nabi jenengan lakoni. Ini sebagai bentuk bahwasanya jenengan cinta kepada Allah. Lah uang kok wis duwe khauf, roja, al-hub. 3 ini sudah ada dalam dirinya. Insya Allah jenengan niku ngibadah penak, enteng. RT 8 iki kok wonge ngono kuwi kabeh pun to. Wis arep dilokne wong kowe mek jamaah salat wis dadi apa? Kowe iki lho mek gur ngono ae terus dadi apa? Pun mboten ngreken. Mboten ngreken uripe pun ayem. Insya Allah diunggahne kabeh derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Mulane niku nek pomo abot ngibadah cek abot, jane ngaji wis mangkat, selawatan wis mangkat tapi ngibadah kok abot. Coba belajar duwe khauf, roja, al-hub niku. Kaya piantun kiai-kiai sing sampun istiqomah, gak gagas arep wong muni apa pokoke wis wae ngibadah nyambut gawe sak mampune dilampahi. Tokoh-tokoh yae dhewe sesepuh-sesepuh ae dhewe mbah-mbah yae dhewe ngoten niku. Ning atine wis duwe khauf, roja. Piye nek sesuk mati sangu apa? Roja memiliki harapan pengen luweh apik, harapan lebih baik daripada saat ini. Harapannya dicendekne ning Gusti Allah. Al-hub duwe cinta, mulakno titik-titik apa akhlake Rasulullah dilampahi, dipelajari. Ngaji titik oleh apa diplakoni ning uripe. Ngaji titik oleh apa dilakoni. Tiang rene ngajine malah mboten kata-kata, titik-titik tapi dilakoni. Lah ngoten niku. Pun mugi-mugi ae dhewe iso enteng nglakoni ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. RT 8 RW 2 niki muga-muga tambah makmur. Desa Kedung Sigit niki nggih tambah makmur, Trenggalek niki mugi-mugi tambah makmur. Pokoke nek masyarakate niki kok kabeh seneng ibadah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk bumi niki kok kabeh beriman bertakwa, sing maksiat titik, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngrujuk keberkahan kok langit Gusti Allah ning Galek iki. Nukul nih keberkahan saking bumi Trenggalek niki. Insyaallah makmur kabeh. Makmur kabeh sing nandur mbako makmur, nandur jagung makmur, nandur pari makmur, ngingu lele makmur, ngingu grameh makmur, ngingu bojone makmur kabeh. Tapi tak delok ya wong Galek lemu-lemu ya makmur iki berarti ya. Makmur kabeh apa-apa dipangan. Lah wis makmur kabeh, tukang sone kaya Pak Harun muni makmur. Wis kabeh makmur, kabeh malih tuwa to, adem. Apa ngono ya, gemah ripah loh jinawi. Apa jajal? Empuh. Nah, pun ngoten niku wae. Karo nyeluk wong-wong sing aja RT kene sing njaba kono wong endi sing numpak pick-up lho aku penasaran. Sing numpak pick-up iki wong endi? Nek pomoke wedok ngacung ning dhuwur apa kae? Lah. Mang kaya ngacung kok ora ngacung neh pisan. Sing ning dhuwur kuwi lho. Sumur. Napa? Wah kukur-kukur. Mari ngacung kok ora sida. Apa sing ndi? Sing nggo gendera kuwi cilik apa gedhi wi wonge? Pundi, Gus? Nggo gendera kuwi lho, Ci. Nggih gendera ya sing gedhi 50 meter ngono. Ya Allah sedekahane ya akeh. Wah, ali paping barang. Wong endi ali paping iki? Wong etan mriku nggih. Nggih sedekah ning kene.
Niki enten sedakwane Pak Ketua DPRD Trenggalek. Enten sedakwane Bagong Jaya Plastik. Kita ning pondok iki to ya. Pak Ali Paping, sedakwane Pak Haji Latif Anwar Rokok Boy. Enek sedakwane Pak Dandim 0806 Trenggalek, matur suwun Pak Dandim. Enek sedakwane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung. Enek sedakwane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung Trenggalek neh. Enek sedakwane Toko Afina. Enek sedakwane Pak Kades Kedung Sigit. Enek sedakwane Pak RT 08 Mujiono. Poh Pak RT ya gaya ya ning kene ya. Heeh. Lha tenan jarang ya anak RT Rodok Jaya ini jarang. Lha tenanan ora kok ngentahi aku tenan. Sangar iki Pak RT-mu ya lumayan keren. Laki-laki napa perempuan Gus nak? Wow. Laki-laki napa perempuan? Wow. Beras. Bos beras. Oh Pak RT bos beras. Wah. Kondang ya. Nganu bakul ngoten to, selipan. Kopine gekno neh sing rada enek legine panas ngono ya, sing umup. Sing bane panas. Wis adem iki. Gus. Pundi wau? Endi ya? Kono mburi, kono endi to Bang Ci? Ci kono Ci. Sing pundi? Gendera mang lho, nggo gendera mang endi to Ci? Piye wonge? Sapa wi? Urip enake koyo ngene panggah sambat ae dhewe ya. Nyaman ngono lho ya. Wis nyapa arep ngoyo-ngoyo. Wah, kopine teko matur suwun lho, ngapunten. Lah aku malah seneng sing ngene iki lho. Kaya tuku ning warung kopi ya. Gak ada yo ngene iki nek ngutai lato-lato kan ya mending. Mlonyoh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Pak? Pak Solihin. Daleme pundi? Karangan. Pinggir sari Karangan Trenggalek. Niku ngendi ya? Kulon apa kidul apa? Kilen. Mepet Ponorogo kono, mboten sampe. Mboten ngantos, Gus. Oh, Pak sinten panggilane, Pak? Pak Solihin. Pak Solihin Karangan. Karangan nggih. Kalih sinten Pak Solihin? Kalih yoga niki, Pak. Tiang kalih tok. Nggih. Yogane jenengan jaler setri. Jaler. Tasik alit. Nggih. Pedahan motor jenengan. Nggih. Lah niku gendirane anake napa nek gadane jenengan? Niku tumbas, Gus. Piro ngene gendira? 40.000. Wah. Berarti ya delok gendera dikeki wajah kowe ngrejekeni lho. Alhamdulillah. Barakallah, Gus. Alhamdulillah rupaku ngrejekeni wong-wong ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jarang lho kuwi rai kena didol ngono iki. Alhamdulillah Pak Solihin. Lah Pak Solihin jenengan niki wau dugi niku krana cedhek apa pancen biasane ST militan jenengan? Niki aku celak, Gus. Yoga ngejak ngengkel mawon ngejak bidal lagi awal niki mau. Kelas pinten lho yogane? Yogane kelas sekawan. SD. Nggih. Nganu demen ngoten lho, biasa mengikuti. Nggih, tasih niki mau, Gus. Lah yogane jenengan ngertos kula keng pundi? Wonten nggih TV wonten, kadang ningali ngoten teng YouTube ngoten. Oh, masyaallah, yogane seneng. Terus akhirnya ngengkel. Nek jenengan aktivitas hari-hari napa Pak Solihin? Kerja di Surabaya, Gus. Loh, lah anak-anak di rumah. Ikut di Surabaya. Lah niki pas liburan nggih. Libur sekolah nggih. Oh, teng pundi Surabaya? Di Gubeng Kertajaya. Oh, sak bojone teng mriko. Sak menika piyambakan, Gus. Masyaallah. Tapi putrane pinten jenengan? Kula kalih. Kalih nderek jenengan sedaya. Ingkang setunggal tasih wonten Trenggalek niki. Oh, setunggal teng Trenggalek. Nggih, insyaallah badhe kuliah tahun niki. Oh, alhamdulillah. Istri teng pundi? Sampun wonten Gus. Sedo. Nggih. Sedo. Nggih. Pinten tahun? Pun kalih tahun kepangker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nyekolahne anak loro niku nggih. Nggih. Gerah napa rin almarhumah?
Almarhumah nggih lambung, jantung. Komplikasi Gus. Lambung. Lambungmu piye no? Aman. Lare hadroh niku nggih gadah jantung kok. Lah piye bener. Duwe jantung kok. Jantunge kenging nggih. Kenging nek ra kenek ya bahaya. Ya Allah, damel almarhumah garwanipun Pak Solihin. Wah 2 tahun nggih. Sing cilik kelas 4. Dadi sekolahe teng Gubeng mriya. Iki di Maryam. Sing badhe kuliah teng pundi mengke? Insyaallah teng UPN. Kampus UPN. Nggih. Yen yuswa pinten Pak Solihin? Kula 41 Gus. 41 jane jek 6 lho iki. Iki piye iki wong-wong iki infone iki. Ora guyon aja, cek nata ati ngono iki. Pak Solihin dihibur. Nggih pun Pak Solihin, niki berarti pertama kali nggih nderek pengajian langsung ngeten iki. Nggih. Pripun ngeten iki nek komentare jenengan sing pertama hadir apa piye sumpek pengap jibek apa yo mek ngene tibakno ngono apa piye? Alhamdulillah insyaallah teng manah ayem Gus. Ayem nggih. Wis alhamdulillah. Mugi-mugi njen nggih tambah padang Pak Solihin. Amin amin Allahumma amin. Wis cobane wong dhewe-dhewe nikmati yo dhewe nggih to. Niki angsal rezeki saking sing kula sebut niku wau kuwatah sanget kok. Nganu Pak Solihin iki nganu duduk berarti. Niki mbok menawa manfaat diwehne putrane jenengan enten HP Vivo. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun Gus. Iye 19S. Saking Agista pun Trenggalek wis muga-muga sing sedekah nggih ikhlas lillahi taala niki. Amin Allahumma amin. Tapi manfaat nggih insyaallah HP nggih. Insyaallah insyaallah. Nggih, pun jenengan oleh HP niku wae. Karo niki sangune dilebokne ning jero ngoten e. Srejekine jenengan. Alhamdulillah barakallah. Dateng Galek niki griyane setri napa dalamipun ibu jenengan? Nggih. Istri asli orang pundi dulu? Trenggalek Kelutan. Dekatnya stadion Nak Sopal itu Gus. Ya Allah, nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin Allahumma amin. Nggih, ngapunten kula nek kathah lepate Pak Solihin. Sami-sami Gus, kula nggih semanten ugi. Nggih. Pun ngoten mawon jan tutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, enek-enek wong. Buat dikeploki barang Pak Solihin. Enek-enek iki RT 8. Kono ngarepe operatoran kono ora eneke Ji, ngarepe sing sisih kono lho. Wedok apa-apa. Rondo ora eneke. Galek wis ora enek rondo blas lho iki. Rondo ndi rondo sing duwe anak cilik ngono ora enek. Rondo duwe anak cilik. Sing ra rondo aja ngadeg bojomu urip kok. Malah ngacung. Sing rondo duwe anak cilik kono lho. Sik. Pundi Gus? Seneng nyawang Indonesia rukun gayeng ini ya. Ya Allah. Jan pokoke kudu panggah dadi wong penak aja kena didu domba. Saiki usume mengadu domba liwat sosial media. Berat. Pundi niki? Rondo ora enek sing ngacung blas to kuwi, Mang. Rondo anak cilik. Rondo. Sepuh Gus. Sepuh. Oh, sing isin sing duwe anak cilik isin. Nek ngarepe operator kae jimburi kae, kudu ngireng kae apa kae judule kae? Takonono, rondo apa uduke? Mengke nggih Bu nggih. Nggih Gus, niki janda Gus. Janda. Niki mawon apa pundi? Wis kuwi kudu ngireng klambi putih kuwi. Salam. Perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten Bu jenengan? Bu Sri Pantini dari Ngentrong. RT 14. Ngentrong iki tebe kang mriki. Mboten ngaler. Wong ngaler. Nggih. Bu Sri. Nggih. Putrane pinten? 3. Umur pinten mawon niku? Sekolahe apa piye? Pun medal sedaya. Pun nikah sedaya. Nggih. Jenengan teng dalem malih sinten?
kalih yoga ingkang ragil. Umur pinten niku? Umur kelahiran 90. Oh isih enom. Paling sekitar 3, 2, 3 iki. Nggih. Nganu napa niku? Bojone teng pundi Bu Sri jenengan? Sedo Pun dangu. 2017. Oh pun dangu. Aktivitasnya napa jenengan teng dalem? Mau ngewangi masak putra dodol nasi. Oh warung. Pindah nggih. Oh alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten? 65. Sering derek rutinan ngeten iki. Insyaallah nggih, Gus. Sampai teng pondok mriko? Nggih, teng terase jenengan ngisor Sengon. Masyaallah. Malam napa niku? Malam Jumat sama malam Selasa. Pun dangu. Dangu sering kula, Gus. Napa ngoten niku kok bolak-balik ngoten nek jenengan napa niku sing dirasakne ngene? Sing dirasakne marem, Terus seneng, tentrem, ayem. Kaya oleh bojone. Mboten. Momong putu, Putune pinten? gangsal. Putune gangsal. Lah niki mumpung cethuk kula ngene napa sing arep disampaikne Jajal? Nggih doa restune anak-anak, cucu saged sehat walafiat. Amin. Dumane aku, Gus. Amin, mugi-mugi umure barokah jenengan. Amin. Rezekine lancar. Amin. Selawatan saged napa mboten jenengan? Saged. Monggo napa sak sagedipun. Selawatan napa qasidan sembarang. Monggo. Bismillah monggo. Sallallahu ala Muhammad. Ngapunten, lintune niki. Apa sing rada dawa ngono niku kan wis mang. Napa? Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin bil kulli wa tiawaiha Abadan wa sifaiha al-uril abasa. Terus. Wa ala sahbihi wasallim. Kok nganu karek matlaah titik ngoten. Sinau titik. Jan tapi awake sehat. Enten keluhan mboten? Enten keluhan mboten? Mboten. Oh nggih nggih pun. Niku njan waca ping 3 bar salat. Insyaallah. Tapi mengke sinau malih enek sing titik ae jenenge grogi ya biasa. Nggih asline ya apal saged kita Bu Sri nggih. Insyaallah. Insyaallah. Biasane teng ngajeng teras wangsul jam pinten ngoten niku jenengan? Jam 1:30. Nitih napa? Mobil. Mobile sinten jenengan piyambak? Sanes mantan lurah Ngentrong. Oh tak kira nek mantan pacar kok piye. Po Mbah Lurah niku masih tasi mobil, tanggane mangkat. Nggih. Masyaallah, matur suwun Mbah Lurah Ngentrong, mugi-mugi rakyate tambah adem makmur. Niki saking dulur-dulur kuwatah sing kula waosne wau, Pak DPRD sampai bos-bos napa niki wau, sampai bakul daging barang niki njenengan asal rezeki 1 juta. Alhamdulillah ya Allah. Yen dongakne sedaya sing sedekah rezekine lancar. Amin. RT 8, RW 2, Desa Kedung Sigit niki masyarakate makmur sedaya. Amin. Nggih. Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Kula ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kidul kono kono kidul ya. Ilen. Oh, aku ning kene ra roh paran ya. Padahal nyupir lho aku mang kok ra roh ya. Sing kono lho gen rameri sing kono enek ora apa cah nom-nom iki lho cah nom-nom. Ngajeng napa wingi? Garangan enek ora? Garangan. Yo cah nom-nom lanang e. Lanang cah nom-nom iki njajal.
Nika Gus tengah nika. Sing kopian kuwi to? Nggih, ngat jumeneng niku. Ah, jumeneng kuwi njajal wek ana nggih tas kuwi. Wong galek ya nek karo ngaji ngono wis der ya. Kula apa suwi ya rane galek suwi nggih. Wes alhamdulillah. Lah ning kene yo asline yo pancen akeh kiai-kiai ampuh galeki. Mbahku kan galek mriki Mbah Asnawi. Sing mburine Pak Duki lho. Makome. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi, Mas? Saking Sukorejo Gandusari, Gus. Endi wi? Adoh ora ya? 30 menitan saking mriki. Oh, nggih. Namine sinten jenengan? Kula Muhammad Ali. Muhammad Ali. Pun nikah? Dereng, Gus. Umure pira? Pun 30. Oh. 30. Nggih. Saiki aktivitas ning omahnya apa? Nggih ngrencangi Bapak sadian mie ayam, lek sonten sadian roti bakar. Ning ndi nek sadean roti bakar kuwi? Niku teng Ares. Ares iki madrasah apa? Utara alun-alun. Wo ning dalan, pinggir dalan. Nggih, sebelah Roti pasar bakar. subuh. Nek isuknya apa? Mie ayam. Nggih. Apa bengi mie ayame? Mie ayame dalu. Jadi tutupe magrib wi roti bakare wi. Tutupe jam 8, jam 9 ngoten niku. Mie ayame ya ning kono kuwi. Lek mie ayam teng pojok SD Wonorejo, Gandusari. Pindah gen ngono berarti. Mboten, lek Iya. mie ayam niku bapak mengke sing belanjakne kula. Mengke lek sonten kula sadean roti. Dewi. Nggih. Oh, ngono ceritane. Istimewa lho iki mantu istimewa lho ya. Ngono iki duwe cita-cita apa to, Li? Muhammad Ali. Rin cita-cita dokter, Gus. Tapi gagal. Rin iki Piye. Ora apa-apa curhat karo aku, diurusi bareng-bareng mumpung aku pikiranku penak iki, mumpung ora kudu nesu. Rin cita-citane itu dokter cinta. Wah. Tapi Iya, al-hub iki ya. Al-hub ya. nggih. Mahabbah ya. Nggih, kados dawuh jenengan wau. Nomor 3 kan al-hub. Al-hub. Oh, apa? Hub. Al-hub. Tapi cintane niku kandas, Gus. Kula ditinggal. Kapan wi? Kula ditinggal nikah riyin. Aku melok susah aku. Pirang tahun yang lalu wi? Sudah 2 tahun, Gus. 2 tahun yang lalu. Nggih. 2023 23. iki kono rabi. Nggih. Kenalmu 2000 pira? 2022. Gua kenal setahun. Nggih. Pas Kenal niku teng majelis Gus Aladin, Gus. lah kuwi wayahe ngaji kowe malah kenalan cewek. Lah salahmu ning kono lho, Li. Ali paping. Wayahe majelisan kowe malah ngelirik cewek. Ya akhirnya kuwi kok lirik setahun tibakno terapi karo wong liya amsyong. Kowe kandas wi. Nggih, Tapi Gus. sempet wis kok lamar urung kok takokne me wong tuane urung wi. Dereng, Gus. Tapi kan kula Ora awakmu lah kok maksudnya iso kandas iki apa sadurunge maksudnya wis WA-an apa nggih nyapa? namung WA-an PDKT ngoten, Gus. Tapi kan dalam agama Islam kan memang boten angsal pacaran. Heeh. Jadi lek insyaallah rencana kula kan Piye? ta'aruf. Tapi ke kula enggak istiqomah majelisan, sholawatan nonton. Heeh, terus Malah mrikone ninggal rabi nikah riyin. pamit ya kono. Nggih, ngundangi kula nginan, Gus. Wah. Kowe ya teko. Hadir. Hadir awakmu. Nggih, dugi, Gus. Terus ngono piye perasaanmu, Li? Nggih. Sabar, Gus. Istighfar mawon. Foto wean. Mboten, Gak kuat. enggak kuat, Gus. Mangano piring. Ya tapi ngene Li, dalam kehidupan ini memang
kadang apa yang kita inginkan itu hasil akhirnya belum tentu sesuai dengan apa yang kita harapkan. Memang kenyataannya seperti itu. Wis, tapi sing ahli cinta yang paling suci dan cinta yang tidak akan berkhianat itu ya hanya mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wis aja jeru-jeru tapi setahun ini ya urung jeru lah. Saiki wis rada terobati apa urung kuwi? Terobati, Gus. Piye carane? Istiqomah ngaji, sholawatan atine anu mantun kiambak. Oh, aja kok baleni lirak-lirik neh. Nggih, niatmu sing apik. Terus kriteriamu sing piye to, Li? Nggih. Solehah, setia, jujur, baik, Gus. Wow. Wis kaya Bu Sri mang lah. Bu Sri mang baik loh Bu Sri. Alhamdulillah. Wis tapi istimewa awakmu bakul mie wis pirang-pirang tahun ya? Sudah 7 tahun. Wah iki lho, iki mesti tanggung jawab iki. Wis nyambut gawe. Angel lho golek bocah Joko. Iki perawan. Oh. Sirmu wong endi to, Li? Kudu wong galek kene ya. Nggih, tenggalek mawon, Gus. Sing celak. Oh. Penak iki mangane wis jelas bendina mangan mie lho iki engko. Mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar wis genah kopen kuwi. Kuwi penak dadi bojone Ali ya daripada bojoku engko tak tinggali ngaji ya penak kuwi mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar, mie roti bakar. Bendina wiritane kuwi. Wis mending li. Ya wis ngene li. Wis apik wi muga-muga sabar, istiqomah ngajine, selawatane. Amin. Seneng iki karo RT 8 dienekne ST ning kene seneng. Seneng, Gus. Alhamdulillah. Wis muga berkah muga-muga gek ning jero wulan Muharram kon donga li, mari mahal qiyam donga. Nggih, amin. Nggih, pun. Iki dongakno sing sedekah karo RT 8 RW 2 iki dongakno piye? Entuk 1 juta kowe. Mugi-mugi RT 8 RW 2 Kedung Sigit Karangan lancar jaya lancar rezekine, wargane umur barokah, sehat selalu, panjang umur. Nggih, amin. Wis Li. Kalih Gus Ikdam mugi-mugi sehat, umur barokah, panjang umur, tambah putrane. Amin. Amin. Tak amini li. Dungane wong tulas, wong tulas sampean. Wong tulus. Dungane wong tulus lho. Alian wong tulus karo wong susah, biasane dungane dakwatul madlumi mustajabah. Amin. Nah, dungane wong susah iki wong teraniaya kan hatinya lagi ternodai. Terlukai. Iya ta. Lagi terlukai. Lebih kata-kata Yus. Piye? Lebih baik ikut para ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka. Amsong. Bila dekat ulama yang membuat kita bahagia daripada dekat wanita yang membuat kita terluka dan terlena, teraniaya. Karena kita memang buaya. Ali Muhammad Ali. Soale sing jenenge Muhammad Ali termasuk Pak Ali Paping ngono wis gampang amsong ngono kuwi. Alhamdulillah wis ngono li suwun. Nggih matur suwun nggih Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjen yo tapi urip iki wis ngene lho. Urip iki wis kaya sing sering tak sampekne iki lho. Wis penting dilakoni taharruku bisobri. Kita itu melangkah dengan penuh kesabaran, ihtamilu bisolah. Kita mampu bertahan dengan doa-doa taqawu bil iman dan kita harus memiliki kekuatan dengan penuh keimanan. Wis telung perkara kuwi kok dikuatne insyaallah urip ya dilakoni beres lah. Sitok kas lho sapa? Nek bae iki lho, Ci. Bae iki lho. Ya wong pusat lah iki. Monggo Mbah, pripun Mbah infone Mbah? Enten perintah napa niki? Dalam nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Paring asma sinten? Musini. Daleme pundi? Mogalan. Mogalan. Nggih. Bu Musini Mogalan. Ngobalan. Mogalan. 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 Nggih. Aduh, kleru neh aku ya. Wis ngantuk iki paling. Bu Musini. Nggih. Putrane pinten? Setunggal. Umur pinten? Umur 42. Jenengan apa putrane sing umur 40? Putrane Gus. Putune pinten? Putune setunggal. Anake siji, putune siji. Nggih. Teng dalem kalih sinten? Kula kalian bapake. Putrane mpun simah-simah, mpun gadah griya kiambak. Jadi jenengan berdua Nggih. kalih bapake tok. Nggih. Hiburane napa? Hiburane nggih nonton TV, kalih nonton YouTube Mas Gus Idam. Nonton YouTube Mas Ikdam. Ihir. Mesra sekali. Nggih. Terhibur sekali oh Gus. Wah, terhibur sekali. Iya. Bendina ndelok kula. Iya Gus. Ngoten niku napa? Demen ngoten. Nggih remen semangat. Dateng manah nggih penak. Nggih napa dateng pikiran nggih lancar Gus. Wah, jadi aliran darah mengalir dengan lancar. Nggih lancar. Wah, Gus. gila. Ya gini. Ya Allah, ngeten niki jenengan cetok kula demen berarti. Seneng sangat Gus kula anti-anti lho Gus. Mangke lek nek Gus Idam dateng Trenggalek kula badhe ningali. Niki termasuk ponakan kula lho Gus. Sinten? Niki kan Pak Mujiono. RT, Nggih. bos beras. Nggih. Wah, Ponakan kula niku. ponakan cilikane pripun niku Bu Musini? Napa? Cilikane Pak Mujiono pripun? Alitane. Beh, duka nggih mboten ngertos niku asal yogane Mbak Ayu kula ngoten lho Gus. Oh, nek riyaya riyen ora nggih teng dalem jenengan riyaya ngono. Nggih pasti. Piantune pripun menurut jenengan? Apa ganteng apa piye, Pak? Piyantune nggih ganteng, nggih sopan. Niku sering sedekah, niku sering bagi-bagi rezeki. Lah, kuwi lho, mulakno akhire yo dikeki kelancaran karo Gusti Allah. Nggih, mila niku, Gus. Oh, Dados ngoten. dadi amalipun. Kula niku nek pomo cedhek jenengan cedhek kalih kula semisal ngadeg ning kono. Ngoten niku pripun sing arep jenengan lakoni teng kula? Oh, nggih anu, Bos. Nggih remen sangat kula niku. Maksudnya apa salaman apa arep ngomong apa arep nyapa ngoten lho. Ya nggih niku, Gus. Salaman nggih purun, lho, Gus. Dadi hiburane ndelok TV. Nggih. Nek Mari masak ningali TV ngoten. dadi lho, Bos. acarane masak ndelok TV, masak Nggih. ndelok TV. Ningali HP nggih YouTube jenengan niku. Saged HP-nan jenengan. Saged, Gus. Umure pinten? Umur kula wong gigi kula dereng sembuh lho, Gus. Tasih enem. Oh iya dereng tukul. Ah, Tumbuh, Gus. dereng tumbuh. Dereng tumbuh. Bapake yuswa pinten garwane? Yuswa 59. 6 ya. Nggih, tasih enem. Jenengan 50 enten. Kula 17 pindho, Gus. 17 pindho. Untune telas, pipine kendo. Ngoten lho, Gus. 17 pindho untune telas, pipine kendo. Ngoten lho, Gus. Siap, nggih. Nek sing nyambut damel bapake berarti. Nggih. Napa? Pertanian apa peternakan apa Nggih, PNS? anu niku mendo, Gus. Mendone pinten jenengan? Dangsal. Wah, alhamdulillah berarti ngrumput bapake engine. Nggih. Oh, terus engko ndelok YouTube, ngrumput ndelok ngoten. YouTube. Guyon wong lho. Hiburane namung niku, Gus. Niki pertama kali panggih kula. Nggih, tasik niki. Napa niki sing arep disampaikan teng kula? Pumpung cethuk ngeten iki. Niki kula anu, Gus, nyuwun tulung. Nggih. Kula niki kenging penyakit jantung. Nyuwun barokah, Gus.
Nggih, Nyuwun kula dongakne. donganipun Gus, nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur jenengan. Nggih, amin. Niku mawon penyakite keluwane nggih. Nggih, Gus. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin. Tapi mboten nate pripun-pripun ngoten to gejala pripun Kak? Pas Nggih. pripun? Nek kumat Saben niku. anu Gus, napa niki lek kuman nggih anu damel aktivitas kedik ngoten mawon nggih anu sakit Gus. Ya Allah, mugi-mugi sehat panjang umur. Nggih, amin Gus, nggih. Wis penting maca sholawat wau tibil kulub ae. Nggih, nggih. Gus. Apal? Mboten apa Gus. Lintune Bu sinten wau jenengan? musine. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Nggih, amin Gus. Niki angsal rezeki saking kuatah wau sing sedakoan 1 Nggih. juta. Nggih, Gus. Damel napa mengke artone? Nggih, mengke damel tumbas kebetan, Gus. Nggih, nggih pun. Nggih. Pancasila apal? Apa, Gus? Jajal, jajal. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Nggih, mulai. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! Istimewa. Pun pokoknya jenengan bahagia insyaallah sehat panjang umur. Nggih, Gus, nggih. Nggih. Kula nyuwun tambahipun pangestu, Bu, nggih. Nggih, Dan dongakne terus sehat. Nggih, mugi-mugi Gus Idam tahun-tahun depan bisa diundang ke daerah Trenggalek lagi. Amin. Amin. Nggih. Ya Allah. Sampun, Gus. Pun Nggih. istirahatnya sing teratur, Bu, jenengan. Nggih, Gus. Kata-kata istirahat. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Mengke ditingali teng YouTube paling jenengan enten paling. Nggih, enten. Aduh, wong ini kadung happy ngene iki lho. Nggih, Gus. Kadung ngepen kalih jenengan, oh, Gus. Ngepen. Nggih. Oke. Tapi namun gambarnya loh, Gus. Nggih. Nggak seperti ini tatap muka sama Gus Idam. Sekarang baru tahu. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. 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 Pun salam mulai. Mulai, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong iki srena-rena. Alhamdulillah. Mulai. Mulai. Alhamdulillah. Yo, bareng-bareng maca salat nariyah nggo. Maca salat nariyah, sholawat ashil, maca tasbih, maca donga sapu jagat bareng-bareng sing semangat nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tadhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi rawaidu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasi bi adadi kulli ma Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim
تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس بعدد كل مذوق اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشقني الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على Muhammad وأشكي للظالمين اللهم صل على Muhammad وأشكي للظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا آتنا الدنيا حسنة وقنا عذاب